Bapak Andi sampur jahe pongan yo cahyo Bapak Ria ugi sesarengan niki Pak Ayu boten ketinggalan monggo niki sampur jahe pongan gaya lamongan Pak monggo Pak monggo sampure monggo ser. Oke lur niki syutinge niki lensa multimedia ya sepurane lur pramugari iki saben bengi campur karo syuting nek gek bengi campur karo Salma saiki campur karo lensa meneh campur karo Paradis pokoknya nek enek tayub ya mbok telu kuwi tok wis pokoke gak ono maneh. Iya pramugari wis kadung laris ngene iki gek menyiarno ya kleru Salma padahal ini lensa. Nek goleki ten YouTube cari Top Budaya. Betul nggih? Top Budaya metu meteseh. Oke. Wah, pepeling, Bang. Monggo. Sap
glinting dhewe nadyan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sak kuluwarga enak apa wong urip ana alam dunya kaya kumpulna kanggo ngregeti sawan muga tuku pipit lan rapuki mangan sak bandinane cukup sambal kemangi enak apa wong urip ana alam donya yen wegah rekoso urip ra bakal mulya kudyane kapan biyune sregep nyambut gawe yo lali Gustine kula wis kandha aku wong nista tanapa padha donya jaga marat wong atuwamu paket aku ra kuasa uripku wis mulya iki wis wacine kowe dijauhke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora nglegiwa yen sliramu tega palakrama Mulon marane yen bengi ana bulan sedenggi kaya ngene mas rasane wong keduwe tresnoku tenan jare mbok anggap sepele senenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dile tresnamu mung abang-abang lambi